Kiwis. Sak terenge menapan jenana mirsani tari rampak barong kula mainaken diluk-diluk pokok jangkep. Para rawuh niku wau pesenan kula tanggapan teng menolopo sengak Pak nggih. Pokok lek teng griya Mbak Meti, Mbak Erika nggih, Mbak Sela, Mbak Tianat kudu iso kabeh nggih. Tapi kula mboten saged mboten napa-napa. Pokoke lari-lari saged kabeh niki saged sedaya. Dadi panjenengan kula aturi apresiasi. Happy so happy kula mboten duki mboten enak mantun disogok kula aren 5 kilo sapa iki nembah nuwun nggih Bu kula eling seneng kula arene kula nggih disukani malih nggih alhamdulillah. Selingan artis-artis biduan nggih sing limo macak Balian nggih sing isor macak Bandung nggih sing setunggal niki artis pendatang baru saka Lumajang Kota Kenongo ngulon titik napa sing tanggapan murung niku piye napa Bungkus biar tambah gaya tambah meriah happy so happy tolong Mas Joko dikenal nang dulur-dulur pakel jenggolo semoga Mas alhamdulillah Mas Rudi Guyutok sing duwe salon Alvino Jaya salone pancene enak yo cek aku tak salam dhisik sama derek sini Om Swastiastu oke yo hai penonton sora orek hei ya apa yo hai penonton semangatnya mana dong? Hey, rame masih bengi alhamdulillah. Tapi iki pancene pamundutan, Nduk. Kudu semangat. Oke. Coba saya akan memperkenalkan artis biduan dari Riok Setia kawan. Sing paling sehat, sing paling montok, sing paling lembut. Sini dong. Mas Joko. Iya saya. Mas. Hey. Oh,
Iya Nduk. Kok koplo Nduk. Hey, apa Mas? Tengokno saya. Apa Mas? Nduk sing ayu kok siji dhewe. Iya. Lah opo kok siji dhewe? Liyane kan horor nek kene-kenean iku ora lanto-lanto. Aku ndak ning kene ae. Dadi bokongi iya. Sing diucangno. Oke. Ayo Genduk sing ayu. Iya, langsung saja. Salam dulu sama Derek sini. Halo, selamat malam. Hey. Hey. Yes. Hey, penontonnya ono buri. Oke. Okay. Oke, okay. Ayo langsung saja perkenalkan siapa punya nama yang cantik. Nama aku Tamas. Iya, sayang. Meti Yuliana Mas Joko. Oh, sangat cantik Meti Yuliana. Sopo Jol Jamal. Apa? Oke, okay. Meti Yuliana. Ikut tok. Iya Mas Joko. Dono sing dowo. Dono. Sing de. Tindak ae. Alamat rumahnya Nduk. Kencong Yoso Mas Joko. Lah kok kencong Yoso saya. Nek ndak loncong ndak krasa. Aduh, percaya pekerjaan setiap harinya Nduk. Koli Mas. Koli apa saya? Koli bangunan. Meti Yuliana pegaweane ngoli bae. Nek awane bengi yo. Duwe pegawean lho. Nek bengi apa Nduk? Nek bengi. Yo. Ngelas. Wis golong-golongan iki. Oke, langsung kembali ke tempat. Oke, Mas Joko. Coba yang nomor 2 maju ke depan dong. Barokshai. Ya apa awakmu iki mari mangan apa durung, Nduk? Mari sih, Tas. Aduh, aku jajal meluk, Bu. Apa? Lah kok kari blonggolen ngene, Nduk? Apa wong guri? Aduh, guri apane karo kon nyu? Guri ngono. Wong asin-asin kecut jare Pak Darno. Wis, sewal nemu ndek endi? Aduh, serbet di kandang iki. Lanyap darurat. Aduh, darurat temen Jol, nemu ndek kandang iki Mang Jol. Apane aku weru? Gak lemah EPT iko, PT Gendok. Lanyap. Andar di. Aduh. Ayo Gendok sing ayu. Iya Mas. Langsung saja perkenalkan siapa punya nama. Nama siang apa nama malam Mas Joko. Aduh, duwe jeneng loro, awan bi bengi. Lek ya, bengi Nduk. Perkenalkan nama saya Paramita. Api Paramita sing atos. Ya. Oke, lek bengi lek awan Nduk. Paramek. Lah golongane wong ngelundas. Oke, alamat rumahnya. Jember Kencong. Lah kok Jember Kencong yo? Yo Mas, pas diuber bae benceng Mas. Wis. Duh, tepak temen. Yo bokonge tambahan sepot bantal iki kono iku diprotoli yo. Buka kartu iki. Padha pancene yo. Bondora. Oke, langsung kembali ke tempat. Oke. Saking ndak kate potol boyok iku, Pak. Oke, yang nomor 3 maju ke depan. Mas Joko. Dulek. Aja wis, dijejer. Dene aja bali. Aduh, abuh. Iki tepak iki. Iki pemukul iki, Pak. Pemukul iki.
tukang pukulnya bal ya iki wis. Macam-macam ya. Oh, lek sepatune koyo ngene ya mepodo iki sakjane. Wingin-winginane kedhuwur. India Rip. Naroi bengi dina India. Oke, okay, gak apa-apa India. Mere dil ke hitom cure. Mere dil ke hitom curo. Mere dil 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 dil. Wah, lagu India opo iki? Kok ae kanoin? Aku takon sik, Mas. India opo me dil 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 iku, Mas? Kamu gak perlu asline ya? Apa mas? Aku ini asli India dok. Kerajaan. Lah duduk kerajaan. Apa mas? Asli. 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 Iya ta. Rungok no iki. Ya, India sing nomor loro. Wah iki. Awas males. Wey duduk iki nih. Iki asline no. Hehehe. India iki. He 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 he. Lah nek koyo wedhus, ya iku wis. Iya nyen Mas, aku mendina turu mbek wedhus. Dadi koyo wedhus aku. Oke, ayo langsung saja perkenalkan siapa namanya. Iya Mas Joko, nama saya Mas Joko. Yo. Sing yang pendek apa yang panjang Mas Joko? Aduh, dhewe jeneng loro pisan. Nek sing ndak, Duk. Sing cendek. Yo. Aduh lu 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 lu. Aduh seneng-senengane Mas Rudi Adul. Iya Mas. Lek sing ndak lek sing dawa do. Sing dawa Mas. Kontokan Mas Joko. Duh. Maya kok tepak temen digosok-gosokno tadi. Mana ndak tarung meno. Dah Mas. Oke alamat rumahnya. Aku Mas. Yo. Tukung karang benda Mas. Aduh cedak gini. Lah kok tukung karang benda. Iya Mas bojoku diokom aku rondo. Oh, kapok. Golek mana? Nemu. Golek mana? Wes langsung balik ke tempat. Lek iki ndak asing lagi lek. Iya binatang tamu anu. Bungkus, bungkus. Iya bungkus dhewe, ayo kini. Mas Jaka. Ayo Nduk, goyang. Asik. Tadi nak ada orang sosol, happy social. Yo melayu melayu aku reh. Amin nih. Sopo kok pisah bi kancane awak. Nang iwang laris. Eh, Romano, nyambut gawe kok jok merko merko. Sing melok kono melok kini. Jenenge wis dijatah. Oh, no jatahi dhewe. Es. Ah, iki penggaweane mek titik Romo potongan separo. Sebab Darno wegah aku wis bengi. Wis ayo. Aduh kok tepat teman. Langsung saja perkenalkan siapa punya nama. Jenengku Tiara Mas, omahku lor kuno. Ya. Kenangan. Penggaweane. Penggaweanku ngemut. Hey. Ngemut permen. Ngemut permen. Thank you. Langsung balik ke depan. Masuk. Nah, ayo. Yang nomor 4 maju ke depan. Bahagia. Oh, sangat bahagia berarti. Iya dong. Iya dong. Apa Mas? Ngono. Musik apa? Musik apa sih Bro? Darah saya nikah apa? Darah saya. Bedak loto Mas. Iya. Temu kok cili. Hah? Temu kok cili. Kok ro sampean? Ya sik buru itu. Oh. Berarti kejadian tak sampean. Ya wek itu dong. Dah bahaya. Sangat bahaya. Oh ya wis. Ngono tok. Iya. Aduh. Kita takoni jenenge. Iya. Jenenge sapa? Mas jenenge sampean sapa? Hah? Jenenge sampean sapa? Daro. Daro. Sapa rek? Kemero. Kemero. Sapa jenengku? Mbok.
Amboy, siapa jeneng gue? Lah, aku dhewe lali. Oh, gilingan, amnesia. Ayo. Apa mas? Omae Dendi. Aku. Yo. Kencang jember. Lah kok cuma kencang jember barang? Nendak loncang ya bunder. Oke langsung kembali ke part. Wes. Wes. Li ayo Li, sikat dan padat Li. Oh. Hai sayang. Disikat ta? Disikat. Loh. Terserah awak sikat ta. Mas Joko! Joko! Masuk disingkat iki kok digetno rek. Oh, bojor kesuk prei. Kene. Iya. Ih. Wedok apa lanang iki rek? Aku. Wedok lho. Wedok. Oh, jajal tak rayune sing sini. Gosok-gosok no. Iya. Iya. Aduh, sing wedok. Lo, balik. Ih, aduh. Tambahin. Ya apa karepe iki? Aduh. Wes, tuklek. Ih, bona. Wes. Lo, wes. Ndak coplok-coplok iki nggo iki. Apa iki? Ada. Bingung mis bingung. Sik. Bengono. Kok sik melok ae wis bengi awakmu iki? Aku. Iya. Ndak melok iki mang. Sakjane. Lah terus lah kok melok ae? Berhubung awake tak rungono kok lenang ngono. Oh iya. Ya jenenge reoke pajak iya lenang. Ayo. Geblek. Apa? Terus. Ya wes, budal, dadi langsung yo. Dadi. Ah, sik. Ya apa rasane arek ayu iku? Rasane kaya sing gembandul kene. Woi. Kaya duren. Iya. Temenan. Sik. Duren ya apa iso nyokot awakmu tau untune entek. Loh, sembrono. Lah kok sembrono barang? Iku mang duren tak pecah duren. Terus. Selepan teko. Iya, selep. Nah, terus sik, jajal rasakno duren iki kok. Ayo kok alok kuat kon. Ayo rasakno. Jare duren kuat, enak. Rasakno weh. Ayo cokoten. Ayo.
tua itu awakmu ono duren temen ya dak wani. Apa? Sengkring. Durene sengkring-sengkring. Wes, kini dok. Ya apa kau niki? Wong sing iki dak wani awakmu kok wani. Kok wani ngono iki? Lah sapa tengamu? Ana bojone iki. Endi bojone? Dek buri kono. Endi? Ono dek buri. Iku. Sik ayo anakku lho. Ajar rame-rame apa? Makne cole tak lebokno ning lemari. Klambi lebok lemari. Kunci jeblot dret. Hei. Apa? Kamu jangan kasak-kasak. Apa kasak rasane iku lah? Apa rasane rasane? Kamu kasak-kasak kalau bangun nanti. Kamu weruh. Iki bahasa daru karuan jenenge iki. Apa jadi? Jadi wong buri gunung. Iya. Meneng wis. Manut aku penak-penak. Iya wis. Ayo ngono ta? Hah? Wis ya. Pun. Pun. Ini bilang pun. Sopo iri? Apae? Wah, ini awake lho kok Joko potongane. Potongane nyambik. Potongane? Iya. Oke. Okay. Lho kowe, wis lho. Wis. Wis. Nuwun. Wis, lho. Yo, ayo kabeh kene wis, artis e mrene kabeh. Ayo sing ayo. Balik nang panggonan ni. Yo!